Nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok taun 2044 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku loro atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, do kaya ngene tak nehi solusi ngene tak nehi keringanan kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ayo apa kowe? Aku nek ngene wis ora iso dindakke. Ora sampe nae dhewe. Loro kowe. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu mati. Sinong mati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra dan cengan jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora pangling kaya adikku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh, adikku di, adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sowan marang Mrajing Ndwarawati nanging kala mangsa. Wektu ingkang mirunggan Yai rawuh wonten ing Mrajing Mandura. Padha kandharja sak rawuhmu, Yai. Ih, Koko Prabu. Tansah pinaringan ing kawidadan, nering sambi kala sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandheng nadyan si Adi Tinemu Taruna pun Kakang Tinemu Werda nanging tancepe Narendra Mandura kelawan Narendra Ndwarawati. Mula dosa sapa ing bakal tak sandhang yen aku wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Rauh sing manaipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten nyuwun. Nadane ingkang abdi pun praguto kula jumadeng dawuh, so ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya, Kakang Praguto ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sung tampanana Kakang Praguto. Oh, nggih kula pun dinggo jimat paribih. Dayanana ing kasandhur sanla. Dipun sekejah kenanginipun lenggah wonten ing datri ya Mrajing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Pragoda kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedhaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Pragoda. Yayi. Apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecoling ingkang sadurunge. Cilik si Adi ngaturake nawala. Pragoda wonten dawuh. Nadan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing ngatasen Alindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula ngu.
sabab pawarta ing sampun kawentar. Satu kewan tunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha nggih mangke kula pindhaipun. Heh mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Mergo si Adi ngerti waran pambeganing pun Kakang. Pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan napa wae. Koko Rabu kasinggihan mekaten. Sabanjure si Adi keparenga paring dawuh. Apa ta wigatine dene si Adi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Rabu netepi dateng jejering. Tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging ngrikal nggal menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dateng Karajan tuwin kalajenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah-dalah. Iya, Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene si Adi duwe lekas ingkang kaya mengkono tegese ngraketake paseduluran antaraning pun Kakang kelawan Yai Prabu Ndorowati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentaing negara. Nadyan Ndorowati lan Mandura kuwi si adinan pun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentaing negara tumrap pun Kakang ing Mandura, aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun kula entah babagan negara ketitik. Undhakaning negara Ndorowati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uripe para kawula ingkang katon kerta, tata lan raharja. Katon dolamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik, negara Ndorowati tansah katon ayem. Ayem lan tentrem. Menawa coba ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndorowati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sak mangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Merawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyane pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher menawi ngantos sak mangke midhangetaken pangandhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ki mboten lingsem yayi wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin. Lan ora bedak-bedake antaraning siadlan pun Kakang, pun Kakang kang luwih tuwa siadi luwih eno. Nadyan luwih enom nanging ento ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kliru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Wong mekaten kok Prabu ya. Ih, menawi telo mekaten. Mboten kitang klimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula mentah negari utawi Nalindra ing menika dados makutaning bangsa lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra menika matur saged nindakaken piwucal ingkang sampun nate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan tata titi titis tetes tetes lan tutus. Toto, titi, titis, tetes, tetes, lan tutus, tegese piye. Nun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Toto, tegesipun Nalindra kedasaken Maranata sagung para kawula dase. Maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis ngelaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babakan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babakan wastra lan boga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sabanjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis
lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos ke seluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot yo sak banjure titis nindakaken utawi ndhawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula kuwi titis sak banjure tetes tetes menika tegesipun kedah andhedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun yo kuwi tetes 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 menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banci di banci ladan utawi mboten kenging blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dateng sabdo Brahmana raja sabdo pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wulawali sabanjure tatas tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sak mangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula tutus sing pungkasan tutus sing pungkasan menika tutus menika tali Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula manunggalaken para kawula ing mekaten Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang rayiing Ndorowati kula kinten mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Projing Ndorowati Koko Prabu ratune ratu tama pati-pati linoe pranayaka tiasraharjo panegare becik-becik parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupit tukang reribeti oong tintri madani maswakan negaring manduro nalikos manten loto Prabu Buletip amedangatakan sabdanipun ingkang rayi Nalindra Ndorowati ngelenggai kanyut nung kewartu kanyut ujar maganten wardu jarwa kecoh inang ngedurung abang idul durung manding dasaring pertolo kasaru geger jopo opo tukang dati tarunani orang nomatan prokurangnya gajah muda joko pantilan kejawi namung sewanipun kuno kawan karangka dembel nenggi kawis dengan lagi lurah nolo garing petro semua lurah bagong yang sami wingga wontering datri projeng mandro nyerwepe nyerwepe pindo soto matarangan akar yuk cingak kang samyo mulat cinta yang sanggup poro panah puno kawan binarung sanggian yang poro nayok yang sampe yang gantung si pemangun bayang poro kawal lagi konco pihak pihak no dayo minggir jalur jalan jalur jalan jalur jalan Yeah.
Sabro Jagat Pangestu Boro. Wihila Dala. Kresno, iya kalau nonton timbalan ini ada wong Koko Prabu. Durungan di Sawetara, nggone pun kakang nompo pengantikaning sira Yayi Ndorowati. Wihila Dala, ikilah koro pak ora pangling. Iki kaya pono kawan. Komplit nolo garing Petruk Bagong yang sowan nolong Brojeng Manduro. Koko Prabu? Iya. Nah dan kados menopo Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun pono kawan. Buk menawi anggiripun sowan menikah wonten atur ingin badi. Kakun juga akan sopan duku kanjeng Koko Prabu. Milok latri andangu datang sowanipun pono kawan tetigo menikah. Yayi, prayoga nunggone lenggah. Iya, sampun boten ngirang prayogi. Iya, nolo garing. Odongan irajo saprap tamu nolo garing. Berkapa istri pun Dora Beletiwa niring sambi kulo suwani pun ingin ngabdi pun nolo garing keparang kulo ngaturakan sembah semua kemeng mabek di kulo kunjuk yo tak tompo pengistri ku tanpa nono lo pun dinggo jimat paripe daerah ning kasantusan iya Petro odongan irajo saprap tamu Petro pengistri pun Dora Beletiwa wilujeng niring sambi kulo keparang kulo ngaturakan sembah di kulo kunjuk yo tak tompo agong apa gong wis senengane ora. Boyo sing sopan, kaget ya aku. Bagong Padharjo sak praptamu. Mangetipun Dara Baladewa wilujeng nireng sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk. Yo lah tompo. Yo padha. Truk pas susu ya. Garem. Masalahe kok. Yo. Truk, gue naik gede. Bisa, orang usah podok gue seksi kek, ini tak takon ini sih. Oh, iya, iya. Wonten wigatos menapa. Nenggo timbalani pun sinun Prabu Mandulo. Sing tadi juru bicara sopo. Sapa truk, amanut. Kowe po, aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae, mah aku wedi nang harus Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek meng ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong nungguh ngarep. Ngandel ora. Yo mundur mundur mundur. Ya. Ning ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Angus pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi ngrudut tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambu, aku iki juru bicara kok radong. Juru bicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kemarang ngaturaken tebah siti sekol bilung teling ron kelapa apun itu abah bilung wonten padha anggen kula mujatun sopadha Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk Gareng ngatur sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Gara Mandura iki wigatine apa? Ah, menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Loh, bapakmu gawe padepokan. Nggih. Lah wigatosipun padhepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake. Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Oh, bapakmu Semedi. Nggih. Bapak Semedi ento sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padhepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi.
kayu jati wangi. Bener tuh? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi, anu kayu jati. Kayu jati wangi, si Kinaryo saka guru padhepokanipun bapak. Mongko ngendikanipun bapak, sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana, kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nerat ngerti takon. Sapa sing nandur truk? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja musuhe. Iku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dinggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padhepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Truk? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana, semono. Ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Truk? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong adis diur dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Ku mung urup-urup. Bareng geger kok kowe mung mlayu ora niat nang ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Dawara wis nangka telu ora doyan. Are ngopo kowe? Are ngopo? Iki lho, rawe-rawe, rawe-rawe lantas malam-malam butung kok rawe-rawe. Wah, kulino ngireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malam-malam butung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cethil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Truk. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedet. Ya iki gak ditik gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo. Ora asal. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngardo minggat kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wae tok pikir opo urung? Kowe guneman kaya ngono wae tok pikir opo urung? Mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok saya tak takon karo kowe. Bener to ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadi anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuh negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena. Padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadya ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padhewan iki? Anggepe piye? Kuwi nglumpuke wong pirang-pirang, kuwi nglumpuke kawula oke cacahe. Mesthi kok bakal ana ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe ora dewa. Ora, lha kene. Ora ora dhewe kok sampeyan niku bingung. Terus sampeyan nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun?
masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Loh, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok taun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petronio. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, do kaya ngene tak nehi solusi ngene tak nehi keringanan kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung, ae sapa kowe? Aku nek ngene wis ora iso dindakke. Ora sampe nae dhewe. Loro kowe. Nek ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kose, iki rembok kayu mong rembok apa? Oh iya, Ndik. Kayu. Bali nang kayu, topik. Bali nang kayu, ngemeng jaluk waktu sedelo. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho, rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Kowe malah salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampean, Mas. Aku mengelengke karo sampean. Nang isor sampean ki menungso akeh banget. Nang isor sampean ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jopo gledek kowe. Prakuto, oh wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat mangke kula singkirke, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugi. Melarat. Sugi. Oh, sugi. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan mungsuh para pono kawan. Nggih, ngesaken dawuh. Ngetoke unek-unek ing atiku truk mbangane dadi setruk. Ha iya. Mane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Eh ora apa-apa.
mendo mireng, mendo dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Bola diwono su. Bola diwono su. Ha. Mana wae jare rame kan. Gandeng nang kono. Mulai ya. Ah terus? Apa ya? Ane aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu. Tak tindek barang kuping men ngapa ora? Hah? Kayau tak takon Petruk dadane di tato jantung barang iki men ngapa? Aja polono masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wes, nek panjen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wes, wes, ana mule-mule omong karo bapakne aku pamit mati, Gong. Oh, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben. Kowe ora ngrasa wae telung sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora ora dinengke manut-manut ngele sesasi. Ah iya. Rong dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki bola dewa tekan kene tandangane. Mrene nganti kowe ana apa-apa. Ra wis percaya aku iki wong e de penemu aku wae anggo bener iso ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadah kok udan mboko 5. Ana, guys. Ngelulu. Seneng ngelulu ora. Ngelulu ya, Man. Aku lagi esmosi bengi. Ya, ini rasa dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Ah, tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu jati wangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarito. Nalika semanten eling-eling ki lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki lho Lurah Bagong, ical wujude iki lho Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Gilen go sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Ucu. Kok ngeleleng? Wedo ngopo iki kaget? Lho, ora krasa wong. Nih, nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Mandala. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong. Mbok wis iki pokoke rasa pokean omong kowe gendang minggira iki. Aku arep mungsuh Baladewa aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa Nenggala. Wah, Gong, kowe ngembari Baladewa nyunyuk Nenggala jeblok di adamu. Der. Meletus balane. Luwe ya? Males ah. Ngurusi Bagong males ah. Ayo, amo Surawarta, saya ora ta. Imbang yang pancen-pancen kuku karepe sing sawah. Wah, ta
manungsa ratanan saya ngece maranata mantra Prabu Ladewa. Saya ngewah-ewahke maranata mantra Prabu Ladewa kaya ngias dadane nata mantra Prabu Ladewa. Ora iki. Iku kentuk sandangan saka ngendi? Hei, Jaleng. Kuwi entuk sandangan saka ngendi? Loh, edan to. Tuntang jeneng Malang grok grok grok. Menungsa e padake Jaleng ora. Iki bakong iki. Eh, aja ngawur. Iki garwane Erowati. Erowati dasmu iki. Erowati iki garwaku. Eh, jangan macam-macam. Wong arep mutar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutho, mekutho apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelayan nonton mantra Prabu Baladewa. Ora minggat bali nang karang ajemul. Kelakon tak ajar dening apa kowe sing tak ajar kaya. Saru dipun presani para kawula alit. Ing atasipun Kakang Prabu kok ngladeni kaliyan Bagong menika rak saru Kakang Prabu menika nalindra Bagong menika namung dapur kere nggih mawon. Namung ponakawan menungso ora tatenan. Lah ora ngewewake rasane nata mantra Prabu kula dewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora. Ora trimo rasane atiku. Wah jejuwe kuandane. Tak luweng kuandane. Ora pura driyemut ora. Kok ora bulan dremu sampun ngantos ngladosi dateng Bagong ora lan malah pirang piyambak ora Bu. Yo yo prawoto yo. Trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Kose nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu lho Bagong wonten menapa mewah Bagong kok iki Bagong to ya iki Kresna iya iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye iki? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babakan kayu jati wange aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinahe dhewe. Iya Kresna. Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadine nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Iya nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Glandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu gustimu. Lho, aku Baladewa, wis to rasane aneh.
aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis. Ngaten ki mawon Kakang Prabu. Wah, kowe aja manut. Kakang Prabu, Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti I wonten Karang Adempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Kakang Prabu? Iya, Gusti. Ing Sri Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang diaban non sinawi. Setan ratatanan malah suluh barang. Kalangkung tresnandra marang diaban non sinawi. Meng sing kok dipolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Kakang Prabu kondur ya Kresna. Ding dong ding do cuca. Prabu kowe gumujeng kok. Hei. Walah, wong ya guyuhe kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pirsti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Kakang Prabu.
Kowe senengane. Bebeda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa Kriya Wisnu Toya Kancen Anang Abis Wong ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Nyaten keli bule pada ande. Isin aku suwe-suwe. Kene isin ya perlu aku edan. Apa orang? Kong, hei! Salin kene ayo gojek neng gon goro-goro. Yuk!